lho Dipate. Pripun Kakang Durna? Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara nganti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparenge Kakang Durna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjung Anom Handayaningsih Maria Margarita. Iki jane jenenge sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe. Oke. Maria Margarita alias Lasada. Tekan Lasada barang Lasada. Moga Gusti Ayu ngaturi paring pangandikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangandikan kaliyan pun sibuk kula, sibuk Neti Sulandari. Jane sing ganti jenengku ki sapa ta? Wis senengane kok gawe gendra sing ora nyata ora. Moga kula aturi paring pangandikan. Neti Sulandari Wasita Ningsih kaliyan Kakang Semar menawi Bagong dipun tutupi pados pundi malih tentu kemawon awrat Kakang Mbok Waradrawadi kondur wonten negari Ngawarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanpun Panakawan Bagong yen pancen kaya mengkono ora usah walang ati digelak lakune prapting Karang Kadempel monggo Kakang Mas kula dherekaken Hayo Janaka mlaku dhisik tak tutke cah bagus. Dipate. Pripun Kakang Durna? Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara nganti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparenge Kakang Durna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Yen pancen Werkudara Janaka Mentala macane kala. Oh, dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun aturaken dening anak Prabu Duryudana. Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang dimateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Ning nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan ora usah dadak ngisru-ngisri napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong, Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing. Jemparing karo Janaka. Bagong tekaning pati. Oh, kasembatan penjanganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur-syukur. Ditonton Dipati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Angel ta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Weh, kok medeni. Mboten medeni, ming lakune tok kok. Oh, nggih. Aja nganti kawis tara cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna.
Sutina ning pasewakan Sutina ning pasewakan wancine wis serap surya branggilen kuning gemrining cahyaning candhi ayu akarya blereng kang samya tumingal rembulan wis katon parandene ndelik ana gundukaning mega ingkang wis sirna putihe lawa kalong rebut luru memangsan sampeyan jedul saking pasingidan pating saliwer datan katon ijeming gegodhongan miwah datan katon endahing kembang-kembang ingkang kinembung madaning taman sari negari ing giri kadasar nadyan pus kathah dilah ingkang gumebyar parandene katingal peteng madaning taman sari sinten ingkang lenggah madyaning taman parandene datan kraos dum datan kraos sengseming rasa amung tumungguling kisma menika ta warnane prameswari ing Ngamarta Dyah Ayu Wara Drupadi putri ing Pancala surem sorote tan padhang wadana cawus krana kapisah kalawan ingkang garwa nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa dinidra ing julik dening Narendra ing Giri Pradasar nenggih Sang Prabu Kala Sereng awarni diusak perbata siwi gedene siningetaken wonten madyaning Taman Sari nadyan kumricik ing balumbang kekebeting ulam kang samya nyampar punang warih parandene datan damel sengsem penggaling Sang Dyah Ayu Pancala akarya bingung liwung Sang Yamarabdi nggenya mernahaken penggaling Sang Wara Drupadi parandene datan kendhat nggenya angrerepa supados Sang Dyah Ayu Wara Drupadi kersa paring pangandikan dadosa mangono wijining pangandikaning Sang Hyaning Paromban ingkang karya gumarenggeng madyaning taman negari Giri Kadasar ingkang dereng kababaring lisan Nak anakku Cahayu piye mak pripun mak aku ki nganti mumet nek ngrasake ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kala Sereng sawise Gusti Ayu Wara Drupadi dicolong saka negara Ngamarta tumuli dipapanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah. Gedene nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Kala Sereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana, Nak Beti? Nggih, Mak. Kula dhewe nggih bikok. Kudu pripun nek ngladeni Gusti Ayu Wara Drupadi? Nek kula gumun
gumunmu perkara apa? Kula nembe sakmenika saged sumerep kaliyan priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari Giri Kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistyaning warna sami kaliyan Gusti Ayu Wara Dromadi. Kandhane wong Jawa Nggih, Mak. Tomongi wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kala Sereng. Biyen dhek ijek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning nyatane bapakmu ya nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep mudar-mudar kae. Fotoku ki disowang seweng Niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati ki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna iki abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Wong ngetri wedang kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan. Nek wedang putih keputihen ya ampang. Heeh. Nek ireng ya seger. Nggih. Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pangandikan to Gusti Ayu. Upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng, mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak. Istilahipun panjenengan menika suwala. Ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirta Giri Kadasar nggih pendel mawon. Mboten nolak pasrah mawon. Ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedhe penggalipun menika nuwun sewu ingkang dikun getuni napa? Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta nanging menika Nalendra Gung Binathara sugih banda sugih bandu bandanipun seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Kala Sereng. Panjenengan pisah kalian Sinun Prabu Puntadewa mboten napa-napa, wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah, entuk ijol sing luwih sentosa birawa. Nggih, mung kaceke Sinun Prabu Kala Sereng menika buta, panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah. Ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina. Mengki nek dikulinake senawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng. Nggih Gusti Ayu. Muga kula aturi paring pakadikan. Ingkang abdipun Beti Tanjunganom. Handayaning sik. Menika rumaos biku raos sing manah kula. Dene jengandika boten kepareng-paring pakadikan. Kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjunganom handayaning sih Maria Margarita. Iki jane jenenge sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe. Oke. Maria Margarita alias Lasada. Lasada barang. Muga Gusti Ayu aturi paring pakadikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangandikan kaliyan pun
sibuk kula, sibuk neti Sulandari. Jane sing ganti jenengku ki sapa ta? Kuwi senengane kok gawe gendra sing ora nyata ora. Bogong latune paring pangandikan. Ledi Sulandari wasita ningsih. Wasita ningsih barang. Gusti Ayu sampun kados-kados mekaten menawi kedralu-dralu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Oh, Galia praptaning Prabu kala sereng manjing wonten telenging taman negari Giri Kadasar.